Ayo, yuk campuran lomba. Ayo cari lagi tuh Pak Sarah. Orang bumi Ponorogo. Disesuaikan. Minongko laring sedih. Reok Ponorogo kang ati rungkung. Ganti rasa sejati sejati ning rasa kang dumunung ana kiblat Allah Allah lungguhipun Muhammad Rasulipun ganti puput pepuntoning tekad linambaran semua subro ing rati kaprasto mulai tarung astuti ganti hak gelar seni Reok Ponorogo SKRP seniman kecil Reok Ponorogo kang hanyeng guyung margo jati Jolo Sutro margo manungso kang rumeksa rogo jati jagat kang manggon sak tengahing ati Jolo jagat ombo linuih tan ono atas Sutro Setyo Utomo Teguh Engkang Ulurku kabeh ing bumi Ponorogo ing bumi Nuswantara kanthi hagelar Reok Ponorogo ngaji bareng Reok Ponorogo ora bumi Ponorogo den setan priprayangan padha minggir padha minggato aja ganggu gawe aja padha gawe bubreng bumi Nuswantara kanthi rahmat pepujaning Gusti dan Kang Maha Agung Rahayu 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 Reok Ponorogo Thank you.
Ya,
paket sembako masih kata coba ikan jadi ngeresakan numpak-numpak nih bojone numpak rokok 2 bungkus asal sembako langsung berupa minyak goreng ada gula kopi